Oke teman-teman semua, nah, hari ini ada pasukan apa ki usung-usung rabuk Mas Roni karo Mas Widi lho. Weh, pupuknya ini pupuk kandang. Mau diecer-ecer di lubang tanam sawit nih teman-teman. Nah, beberapa hari lalu lubang tanam sudah dikasih kapur pertanian. Nah, hari ini dikasih pupuk kandang teman-teman ya. Ini pupuknya kandangnya ini tai sapi ngono ta Mas Roni? Nah, sing ngusungi ya Pak Kateni karo Pak Tukul kae. Nah, ini karena medannya berat nih, gelo disurung ngantek kaya ngono kae iki. Iki nek ora bolo riyok ngono kira-kira yo nangis. Waduh, aduh. Loh. Kites. Elok. Lah nek iki tukang bolo riyok tenan nek iki lho. Karo tukang jaranan. Nah. Nek teko kene ya penak. Goleki Mas, lubange Mas. Nek ngisor ana enak. Lho kok rono ki kono ijek kok Mas. Sak larik ya. Enten. Nah. Pokoknya tugasnya golek lubang. Wul, lah kelu. Lebu. Kayak kok ora iso ngrim kae. Mbablas nang ngendi kae kok? Sampase blong, rime blong. Heeh, ngendi ki Mas? Oh iya iki lubang penganga. Ya, ini ki. Langsung diuculi taline. Nah. Aja dilebokke sak arkone. Wah. Ngantol ya. Kae. Mas opo kae? Mas Widi iki Mas Roni. Mas Roni iki Facebook-e jenenge Angelmen kok marai. Sopo mau Mas? Is Roni Pordo. Apa artine Pordo iki? Oh, Porjo. Purworejo. Ndi mau sing nang ngisor kae mau? Ki ngati-ati ki iso glundung ki jenengan ki. Tajam banget. Wah, ora wani aku rono. Wah, ben ekstrim ya. Dadi anu no, diguyu karo kanca-kanca sing delok iki no. Lho, iki jero banget iki, teman-teman semua. Aku rawani rono aku. Aku soalnya sandalku ki wis pedot siji ngene iki engko, seneni Bu Petruk tenan aku. Sandal anyar kok soalnya iki. Nah. Sip. Nah. Iki engko karek rono-rono kae. Ngene iki karo uro-uro ngono lho, Mas. Eh, jan. Oh. Non? Sing ngene iki ya. Sing gare larang bayar iki. Tumpai penak. Gowone kuwi ya. Wah. Yo, saiki cicok meneh. Setengah ceklek sik. Oke, sambung lagi, teman-teman. Nah, ini. Mas Widi. Loro ya wis rekoso soalnya dalane munggah. Ora umum kok lho. Ora umum. Oke. Jan. Yo, opo? Abot-abote golek upo. Golek upo. Ya. Nah, kuat Pak kae. Ayo, dorong. Gaspol. Ah. Ngono lho para sederek. Gaspol. Tese. Masih ada. Simpangan. Iki kosong iki, lho. Balik isi. Kosongan. Apa kayak glundok rono kayak? Wah, kaget aku. Nah, ini teman-teman lokasinya seperti ini ya, naik turun. Eh, untung nggak hujan. Kalau hujan lunyu dan ngembel.
ini enggak bisa jalan, Pak. Ya. Nah, untung iki. Nah, gardane siji. Terus rodone yo siji. Kudu gigi 6, Pak. Ah, iya ya. Oh, oh. Ora otomatis iki. Biasanya nek wis tuwa iki otomatis kok ora nganggo gigi kok. Lah iki kene yo kosong. Ha. Ha iki yo kosong. Lho. Piye kae kok ora direm ngono kae? Halah. Ora enek rime, ora enek gase. Ha. Ngis anu. Oh, pinggir guntung, Mas. Pinggir guntung. Hah? Mendelik. Oh iya. Mendelik. Wah, jan. Wong Purworejo kok neng kene. Orang nyono, ini orang Purworejo. Lahir di Lampung. Lahir di Lampung, malang melintang di Kalimantan, hidup di Kalimantan. Orang ngira orang nyono. Heh, jan. Neng kene kok dadi tukang gambuh jaranan. Wah. Elok tenan iki. Nek ora enek beliau kacau pokoke pertunjukan iki. Dunia persenian kocar-kacir. Kocar-kacir. Mbok yo aku iki ditulari ngelmune ra ketangko sithik-sithik ngono lho, Mas. Piye to jenengan iki kok yo. Ha. Piye to carane iki? Lho iki. Harus derek. Ini kir lo. Lah kan malah ngentir wis tekan kono iki, Mas. Widi ya. Gerak cepat ya. Elok harus derek. Kayak Mas Widi kayak ganti. Setengah ceklip kok piye iki. Oh, lewate kene ganti ya. Oh, kene wis diecer to, Mas. Ya saiki iki kan apa rute baru. Ngono lho para sederek. Heh, jan. Pak ngateman penak iki ora melu. Ora kesel. Oh. Ngerti, Pak. Pilinge kuat. Kuat. Lho, lewat guntung. Wah. Ngaten para sederek. Ngaten, Bun. Ceklik.